Arep ndi iki? mau. Ki arep rono ngidul. Lah Pak Lurah. Iki ki bojoku kan golek cenil nyidam. Aku tak golek nang Purworejo ora ono iki. Golek nang online kok ora nemu-nemu sing adolke ngendi iki to. Golek cenil kok dadak online barang. Kene melu aku. Kok ngerti po? Jai nang bakule. Ono sing dodol. Pakeh. Ha wis kebeneran malah iki. Yun, Pak. HP-ne ra sida berarti iki. Oh, Ya wis tak melu. Wae bonceng ya. Ya. Parane iki nge-game online apa malah golek cenil. Hei. Yo gak ngerti. Pak Lurah. Wah, kuwi iki. Ki jenenge pasar umpet, pasar Ngumpet berarti iki ya. umpetan. Ya wis ya wis. Sik tak menyapa sik Ya. Pak Miarto. Ya. Ketemu maneh Lur. Nang acara Bakul Sepur bahas kuliner seputar Purworejo. Purworejo. Ae gandeng Pak Lurah garwane ge apa? Ya, yuk ngidam no Pak Lurah. Cenil jarene. Cenil. Dadi ki digolek nang Pasar Umpet, Desa Popongan, Kecamatan Banyurip. Murah-murah. Cenil kuwi cilik berarti ya. Nek cenil cilik, nek gede Pak Lurah. Cenol. Kowe kagungane Pak Lurah nek sing cenol. Wis. Oh iya. Saru. Ya wis, saiki gandeng sekarang kene lebet mawon. Monggo. Ados cenil. Sip. Oke. Monggo. Dereki. Nggih Pak Lurah. Lah kae bakul rabi ya. Gus, ngawur wae bakul Apa to? rabi. Serabi. Oh iya. Ayo, Rono. Apa pengen? Pengen aku Ayo wis. Rono, Yo. bakul serabi. Heeh. Yo. Ye, tekan gone bakul rabi. Bakul rabi. Serabi. Oh, kudu rabi. Kudu. Ya. Rabi, Pak. Kudu Mbak Serabi. Nggih, monggo ngersake pinten, Pak? Piro, Pak? Nah, iki aku ngersake areng karo bojoku ya telu wae keluarga 3 cilik. Bu. Mboten sekalian kali tangkap sekalian. Iki Kali wis tangkep. cukup. Soalnya Oh, kan nggih. akeh mlumah mengkurep mlumah kan mboten. Oh, kuwi Omah ngono kuwi. seneng aku sing mengkurepe kowe aku sing seneng. Nah, cocok. Nek Ya wis. kan nek kali tangkep kan Ya wis. kecoh. Ah, nggih. Kali tangkep mawon. Kali tangkep kali jenengan. Ah, Wis. jenengan kene kene. Oh iya ya. Ibu. Ya. Gawe. Nggih. Nggih. Saya masih di Santang wae nang kono, jare ngono. Nggih. Tak ewangi Bu, carane Monggo, monggo. membuat serabi Siku serabine Oh, nggih. diaduk-aduk riyen. Oh, Nggih, diaduk-aduk. soalnya kan mendep niku nek mboten diaduk. Diaduk riyen ben Ben mboten mendep. oh ben mendep.
ben campur. Nggih, sampun kocorke mriki. Kepinten? Kocorke, mulane sini Ngoten? serabi kocor kan. Serabi kocor. Ngapunten, Bu. Nggih. Mboten kabeh niku mangke. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Ngoten. Nggih, terus mboten usah diuter-uter. Oh, nggih. Cor-kecor ngeten. Stop. Pun. Nggih. Lajeng kan pengin legi, diparingi Nggih. sing legi. Niki? Nggih. Soalnya nek mboten sing legi riyen dadine gosong. Oh, nggih. Niki jenenge apa, Bu? Joro. Wis juruh. Joro. Nah, niki kayak jenenge joro. Tapaten. Nggih malih sing kathah mawon men legine. Nggih. Kocorke ya. Nggih, kocorke. Kocor. Malih, Malih. tinggal malih. Tinggal malih. Ampun. Oh. Lajeng ditutup karena cepet Oh, mateng. nggih, ditutup. Pun. Tunggalin mawon mboten apa, tak malih. Nggih. Niki kalih Kan niki kosong, Oke. tinggal malih saged. bikin 2. Kalau iso dhewe, Bu. Aduk-aduk, gitu toh. Nggih. Dikocor, makanya setelah dikocor. Tetap dikocor nih jenenge. Dicor. Pun ta, Bu? Nggih, malih Apa, paling sing Nyong? manis. Kok luwes lho dadi betul serabi ya. Nggih. Cara magang. Tar. Ini kan serabi kocor, mana Serabi dikocor-kocor. kocor. Pun, Bu. Tutup. Tutup. Nah, nggih. Ini berarti nenggong ya, Bu? Nggih. Kalih nenggong kalih. Tak tanggal-tanggal sekedhik, Bu. Oh nggih. Nggih. Jenengan asmane sinten malah Kula jeneng tepangan? Sriani. Sriani, Nggih. Bu Sriani. Pidalem Kula saking Kuan Ngombol. ngombol. Wah, Nggih. adoh pol. Ngombol niku kidul mriku. Sakilan Pradadi. Sak kilan kula dadi ngombol adoh pol Nggih. tekan kene. Nggih, sadean serabi. Serabi. Ini serabine spesial bener, Bu. Nggih, spesial Wah, iki. tapi mesti jenengan duwe serabi sing luwih spesial. Diumpetke mriki to? Nggih to? Ha? Niki ditenggo pirang menit, Bu? Napa pirang dino? Pirang dino kira-kira niki? Tergantung apine, nek genine Oh. niku mangke gede kadang mboten ngantos 10 menit, nek gedhe alit nggih ngantos 12 Oh, menit. ditenggo kira-kira 10 menit lah, Bu. nggih. Nggih. Ben nek kasuwen pirang-pirang Gosong. dino ndak gosong mengko. Nggih. Niki berarti nek racikan niki bahannya nama Bu? Namung Serap- tepung beras, tepung beras, santen, sarem, gula. santen, sarem. Sarem Oh. niku gula, apa Oh. uyah. Uyah, garam. Garam. Oh, nggih. Basa Jawa ini kan sarem. Nggih. Nek sarem niku tanggi kula. Oh. Yu sarem. Yu sarem. Niki ditunggu 10 menit nggih Bu. nggih. Nggih. Mengke dugi mateng. Karena Pak Lurah niki kan mriki wau Nyuwun bojone serabi nggih. ngidam, nggih. Yo Pak Lurah malah pengen serabi ya wis. Suwake sisan. Mbok nggo duit apa ora ngerti lah Bu, nggih gampil nggih. Mangke saya sakit wae. Nggih lah. Ya niki Nggih, ditenggo pun riyin. mateng. Pun mateng. Nggih, pun mateng sing iki sing panas. Pun mateng. Yuk dicutik-cutik ya Bu. Nggih. Oh nggih. Pun dangu Bu. Napa nih? Sadean nang pasar Umpat niki. Oh, tesih 4 kali pertemuan apa nggih? 4 kali pertemuan ki berarti kok sekolah wae 4 kali pertemuan. 4 kali tatap muka. Nggih, 4 kali tatap muka teng mriki. Nggih. Berarti 4 minggu. Nggih. Ya, pun 4 minggu. Terus pripun Bu prospeknya? Nggih, alhamdulillah niki dari hari ke hari tambah Tambah. kenal. Berkembang, nggih. Nggih. Niki jenengan saged meningkatkan ekonomi kalih mengenalkan budaya lokal to Bu, Nggih. serabi asli Ngombol. Nggih, waune nggak kompor jadi iki ngagem Oh, kayu. nggih. Serabi kocor jenenge. Kocor ya, Bu? Nggih, sampe Nggih. kocor. Nek serabi bocor. Nempel. Nek sawi kocor kan saking Jogja niku sing Nggih. ngani, nek saking mriki serabi Jawa. Oh, serabi Jawa. Nggih. Nek serabi niki kan napa mendunia apa menasional to? Nggih, Teng- menasional. Teng Bandung nggih enten, Nggih, Tasik nggih, enten. Surabi. Nggih, serabi. Oke, sing disuwun ya sesuk iso tekan go internasional ya, Bu. Amin. Kados tempe nggih, tempe. Ah, nggih tempe iki tekan ndi tempe internasional. nang Inggris ya ana tempe, Bu. Nggih. Ini kan asli produk Nggih. Indonesia. Betul. Niki beneran, Bu? Dereng. Dereng. Oke. Tandane napa Bu nek pun umut? Nek pun Niki napa pun napa garing. pun Niki garing. pun dereng. Tapi kudu dibuka nggih. Nggih, dibuka minggu ngintip. Oh. Ngintip. Ngintip. Pergone sarabine umpet tan kaya pasari. Dereng. Nggih. Eh,
Ini mati. Meh mateng dulur enteni sik. Pak Lurah, sabar. Iya, iya, iya. Ditahan sik cacingnya kon ndok leren sik. Men do umpetan. Ben ndok umpetan sik. Jok lagi apinya. Nek susah ngagem geni kan ngeten. Nggih, dah. Anu napa? Ngejok kita, Bu. Nggih, Tapi- napa? Boten stabil genine. Tapi gondone Nggih. luwih enak nek sing ngangge ngoten nggih Bu Geni nggih. Nggih niki gondo napa nggih? Napa? Kok ngentut Pak ya, Bu? Oh, ngapunten, Bu. Boten mlebet mriki to. Mboten, Pak. Kelepasan, Bu. Ora mau bar sarapan telo godhog ah. Ah. Dugi jam pinten, Bu, biasane? Jam 8. Jam 8 pun telas. Alhamdulillah. Nek nilai dasar Jam setengah 6, jam jam 6. Nggih. Tadi sekitar Kalih jam. kalih jam. Sing tengah 2 jam jam. kanggo persiapan. Nggih. Nek anune pinten, Bu? Napa nih? Nek angsal ngertos tapi nek pareng penghasilannya pinten nih? Omsete mawon. Omsete niki per butire 2.500. Nggih, yuk nek jenengan kondur Oleh atau piro, duit Mbak? piro? Niki campur kalih gorengan ya Nggih. mboten Kira 5 jutaan apa kira 200.000 ya, Mbak ya. 200.000. Nggih. Alhamdulillah Ibu Nggih, disyukuri. tapi nggih campur kalih Gorengan. jamur nggih. Oke. Soalnya mboten dhewe-dhewe toh. Nggih. Jadi mboten dipisah. Ora, belum Bu. Belum. Gene kurang urip. Prosesnya rada suwi, mergone nganggone geni kayu. Nek nggo kompor gas luwih cepet, tapi hasilnya engko ora pati seenak nganggo kayu. Ini yang pertama saya pakai kayu. Oh, Ini kan anyar. nggih. Ini kayunya nggak mesti ya, Mbak? Ya, Malas ya, Bu. nggih. Nah. Pun matang. Matang lur siji. Lurah. Matang. Wah, grogi niki dadi. Oh, ora apa-apa, Bu. Gagal. Oh, ki durung. Apal. Ki durung. Kene berarti tesih kembuk-kembuk niku berarti durung mateng. Nggih. Ki durung. Oke. Napa-napa? Iki nggih le ngadoni nek mboten pas nggih, mboten dadi. Nggih nggih, Bu. Nggih niki dadi napa kejemeken. Oh, Kula niki, jemeken. Nggih. Dadi adonan ki kudu pas, Nggih. ora entuk pejemeken, ora entuk keperan, to, Bu. Nggih, niki wau dalu dikekatan niki. Oh. Dadi nek kejemeken engko dadine Nggih. kelemesen, nek keperan dadine atos. Nggih. Mateng, Bu. Cocok. Kayak niki sapi. Pun mateng. Nggih. Adai. Iki nggih ngagem godhong, aromane nggih benten nek Oh, ngagem berarti niku kertas serabi rasa pisang, Pak, Bu. Nggih. Oh. Serabi rasa pisang, Pak. Oh, iya. Padahal Daun daun pisang. pisang. Oh, daun pisang. Nggih. Pinter bakule. Kalau daden geni lah. Ngeten 3. Nggih, 3. Bisa sekawan men sekanu bangket. Ini tak malah Nggih. serabi. Lah malah karepe rabi wae, Pak Lurah. Wis tadi loro. Saya tangkap deh, Bu. Loro to. Aku tunjul. Nggih. Nah, Mas nggih. nek kurang daun normalin apa ndak iki malih ndenjang, Pak. Nggih, pun. Yang nek kula butuh rabi. Wah, serabi. Serabi. Nggih. Kok tak mriki mulai. Asta mahare nggih nek Ah, serabi, mahar. Nggih, nggih. Bangsa Beres, lewu. Nggih. Bangsa lewu mahare. Mahare, Pak. Bayar Pak Lurah. Ora nduk duit tok. Apa wawancara tok? Piye? Aduh.
Wis bayare sesuk meneh wae karo Ah. Oh, nggih. dobel pokoke. Dipun Bu niki Nggih. kantoran Pak Lurah wis entuk sing disuwun rabi serabi. Kalau tak pulang tak jalan-jalan malih. Demi laris ya Bu. Amin, Nggih. matur nuwun. Matur nuwun Ibu. Nggih. Rasane mancen jos tenan mawon. Nggih. Rasanya apa nih? Rabi. Serabi aku. Ya wis. Oke, Pak Lurah, Pak Mul cenil. Tesih boten cenile. Tesih. Tesih. Iki intene gangsal. Tesih gangsal. Iki dibeseni budaya pun 3 niki. Mari tinggal kalih. Malih nggo kae. Duh, iki ku bojoku piye iki? Lek oh ngene pengin Gangsal. cenil e. Enggak bagai siji wae aku yo. Pun mboten napa-napa niki kula 3. Nggih, yuk. Apa nganu yuk mungkin esek kemanan jenengan badhe mundhut pinten. Kula setunggal mawon cenile. Aku kula pun gak ada cenil loro e. Kurang Pak, siji tok. Pak niki kakak Pak Lurah mawon setunggal. Nggih, tunggal. Niki mawon mboten napa-napa. Mungkin mungkin kanton itu anu ngersakake. Terus nggih Bu. Nggih, sami-sami. Nggih, gara-gara Pak Lurah. Niki napa? Dadi bojone. Ngoten niku pengen cenil. Cenil cilik yo. Nggih niki karang cenil yang dicili-cili. Ngene kula kok. Iya cenil. Oh, kuwi. Cekap setunggal mawon, Pak. Kabu alhamdulillah wis tunggal meneh lho. Ya, Pak. Ki mumpung tekan kene tak tanggal-tanggal Mas. Nah, jenengan asmane sinten? Rendra. Rendra, Pak Lurah. Besok nek bakul nek arep rene langsung nemoni Mas Rendra Tumbas Cenil. Cenil Bakul cenil sing gagah. yo untuk pisane. Ora kleru. Heeh. Nek cenil niku bahane napa Mas? Pati, kelompok, juru. Juru Pak Lurah. Sing marai legi kuwi yo. Heeh, malah lagi. Ora aku juruhe legi kok. Ya, bungkusan apa cerot-cerotan? Enak dicrot. Oh. Cerot. Mangke dikawongan teng dalem kok. Eca menika. Oh, ya bungkus. Nah, kepala utara dalan. Tapi aku sudah sing crot ngono. Aku malah ngecut nang kathok. Ayo. Oh, sing crot Cerot wae. wae. Nggih, sithik wae kok dikek kae. Ben iki ora dipasang nang Crot teles yo Bu yo. Ya usaha ada niki nek buka jam pinten Mas Rendra. Nah, 6 bengi jam. niku biasanya jam 8. Jam 8 wis entek iki. Ya. Omsete kira-kira pinten? Asok undur atau pinten pinten. 100 nggih. Niki gilaan malih niku to. Iki, Pak. Oh nggih. Matur nuwun sanget. Nggih. Oh, wis mau dilomani kali Bu. Jane kudune Bu. Matur nuwun iki. Kol. Durunge iki. Ah, nggih. Wis. Iki gak lali mau iki. Aku tangi turu bojoku terus geret kon golek dodolan dompet iki. Slepet nang ibu. Lurah iki piye kedadean. Anggar tuku-tuku apa-apa mesti lali nggo dompet. Wis hafal. Ya. Nah, sana pancen ora duwe dompet kok. Pancen. Piye Pak Lurah? Ya wis ya apa monggo matur. Ayo nggih. Minggu paing ngarepe wae tak dobel tak karo nggawa anakku sing Ah, tunggu mau. ya nyuwun sewu banget Pak Lurah dilalah kok ya dibaleni meneh nang diri iki mesti utang. Nah, nggih. Punten. Seneng wae. Oh. Pokoke niki muga-muga usahane tambah habis. Amin. Seniore tambah akeh, pembulune tambah. Mulai ngantri tekan wali kono, gitu. Terus Cenile pancen Yahud. ah, Enak di mulut, pas di perut. cocok. Yahud. Oke, matur nuwun sanget bro tak. Derek Pak Lurah pelik, gak salah mamake salah. Ah, Kowe. pengen. Aku selek urip jalane sik. Bareng nggih. Matur nuwun sanget. Bu. Nggih, Nuwun banget ya Bu ya. Nah. Untuk antri. Besok bayar Lurah do lali. Iya iya iya. Kabeh. Iki wis cukup kabeh iki bojoku wis entuk.
Aku ya wis oleh wis ora ngeces bojoku. Wis entuk serabi karo cenil. Benel Saka pasar umpet. Desa Popongan. Popongan, Kecamatan Banyurit. Banyurit. Tapi aja dibaleni kowe ya. Iya. Mosok seprono-seprene Ayo. ora tau nggo dhuwit sini-sini wargane. Tak siapke dompete. Nah, Tak isine. tak isine. Iya. Ya wis sekarang Wis, yang gandeng penting. wis entuk kabeh barange tak pamitan karo Iya. Pamiaso. Iya. Aja lali Lur. Nonton channel Paguyon Antasena nanggone program Bakul Sepur. Bahas kuliner seputar Purworejo. Jo. Ya wis gandeng wis. Entuk Cukup. tak nderekke Pak Lurah. Kondur nggo bojone karo nggo Pak Lurah dhewe karo njoko duit. Kok arep rene meneh jare wong mau barange diutang Monggo. terus. Ayo. Dadah. Dadah. Tuh.